ya. Aku wis seneng.
calon guyu aku ki kok. Togok malgak legok trembilung trembilung kang asabu pandel asabu pandel ngelingono dewaning kamanungsan Togok nun wis suwe nggonmu ngenteni ana ing alun-alun Ngastina kok rada suwe ya lho mpun suwe ku iki ngene iki tak kandhani nduk nek pas adegan iki nduk kowe ngematno bilung li joget anggere wis nanone gur. Sok tanggal 5 ya ngematke ya. Nek kowe ora cara digeguyu sak rombongan iki. Bape wis do hafal sing cah-cahku ya maya do guguyu. Kanggo cetha bakal gejeglong ora ndelok bilung. Arep wis tuwa kae ndelok bilung. Pas le joget tok. Ning sing ngegok ya melu telat. Kaya ngono ten uteke bosok. Wis garapan adate ngono kok ngegok kok belani sinjen karepe. Kae iki mbuh duwe HP iki ning ora cara Indonesia. Dadi dhewe awang Indonesia iki ora nyambung. Oh jaman saiki kok isih ana HP error kok dingu. Ya error apa-apa uteke ning HP-ne iki waras ngono lho. Ora kowe kok rumangsaku kok suaramu atos. Kowe iki ngerti ora Kang nek suaraku atos ateges aku ki sayang. Oh nek wis ra diunek-unekke ora sayang. Aku ki donge sing tak sayangi teplek kae. Aneng kae wis arep ngikuti jejake Hartono. Lah Hartono di prestasi apa? Ora kok prestasi. Ngopo? Nek ora waras. Ya iki ana pengegong ora wani jagur gong kok ndakane engko mutah getih. Lah kok mutah getih kepiye? Ora kena ngetokke tenaga rasa-rasa engko ndak getihe mutah. Oh ngono kuwi. Yuk sing meking kok yuk saiki wis ganti. Wingi pas viral nang TikTok. Anake ra trimo karo aku ya takon telepon dhewe. Aku ki ora salah apa-apa ditelepon anake. Bapak itu harus dihapus. Lah ngapus kepiye wis viral TikTok 120.000 ditonton. Ternyata penonton ki ora kudu ndelok barang apik. Ning barang elek malah dadi viral. Ayo. Yo sampean wau pun ketemu Pendeta Durna wis. Lan aku wis nampa dawuh saka ngersane Sinuwun Ngastina Prabu Duryudana. Yen aku bisa mateni Gatotkaca ingkang nyedani Swargi Rama Prabu Nagapracana. Aku bakal diaku dadi sedulur Sinarawati. Galingan Nagapracana. Nek cara mbahne Toyan Kagapracana. Oh. Kuwi mbiyen sing
dipateni Gatotkaca jaman Kaga Pracana ki gayuh Dewi Antat Wulan biyen. Oh ngono. Makane ditandingi Gatotkaca Tutuka isih bocah lho biyen. Bocah kok ampuh. Ayo isih bocah ning ampuh. Ya nek cara kene ya iyan kae bocah ning ampuh. Isih bocah ning ampuh. Oh. Cahe menang-menang ning kae duwe Ajinarantaka lho kae. Ora ana tukang peke kok Ajinarantaka. Yo sampean aku arep golek Gatotkaca. Ketemu nang alas ya tak pateni nang alas. Ketemu ana ning negara Prendandane ya tak goleki ana ing Pringgodani. Pratik nyaku bali ana ing ngejung samudra yen aku durung bisa nikas murtane Gatotkaca. Yene ngoten iki yo bidak. Yo melu aku kok. Melu Gusti mulung. Ya ayo. Anane rombongan ya iki to. Iki. Iki anggere dikendelile engko sing disingklaru pendeliki ngono ya. Sela suwe rak ya apal ya Kang. Anek wonge mburek ya ora apal-apal. Nek ngene iki Setyaka yo ketok senior. Ayo tukang mendeliki cah kleru. Bojone Intan mbok kon gender Kang, aja kok glelengan kok Kang. Kae iki sing wedi iki gending krawitan telunggungan. Sing diwedeni rak kuwi. Enak saiki rak kok sampak lasem to. Playon kok sampak. Ora nek yoga lawas tak meni sampak. Mula tutno aku kok tak golekane Gatotkaca. Aku ora trimo setane Kanjeng Rama Prabu Kaga Pracana piye. Ayam tentrem sawangane
Sigra kang bol tuminga campuh prang kang samya jaling lir tatit wileting gada dah nyanggung manguncang iti Kakang Antarja Paman Sencaki Bedi dos pundi Raden iki sing gawe geger kira ilange Kakang Gatotkaca ngendi-endi geger mergo ilange Kakang Gatotkaca la wong penting nek karo mugi manah menyang ngono kok ora ana wong nakoke. Mbok sapa sing menging mau mbok sapa? Tak kira Agus kae tak kira sing menging. Yagane niku pun enom-enom Pak Mugi ngono. Aku ya mudeng. Ning Agus iki ya wis kae wis jigo kaya umure rung tuwa ning wonge wis jigo ana masang kelir gamelan wayang komplit kok kenonge go baliter kok dinengke wae iki lho uteke iki lho aku ki wis ngrasake aku watuk ora mari-mari krungu kabar kok ngono kuwi ora mosok sak grup truk kok goblok kabeh aku. Wadah kena iki gedhe. Yo sing nutup truk iki sapa? Weruh ora ana wadah kenong, nyuk. Ora lali tangga motor telu ki boncenge kenong siji-siji. Aku ini krungu dalang ra viral aku. Ngene ranto sing tata gamelan goblok kabeh. Aku ya senep ae. Nah iki perkembangan pedalangan cetha arep apik Kulon Progo khususé. Nuwun sewu, cah cilik-cilik niki anak-anak kula sanggar lho niki. Bengi-bengi do nonton wayang niku. Wingi kula bar pikantuk dana hibah saking Kemendikbud Jakarta. Kula wayangan rong dina wiyagane ya iki dalange niki rong dina. Hari pertama wayang kulit anak dan remaja, hari kedua wayang golek anak dan remaja. Bocah niki do iso mayang niki namun. Sindene ya niki sing lemu niku ning sing ketoke arep regenerasi tukang toto-toto tunggal dene tukang son ya wis jigo nggawa diesel kok rongsok. Alep streaming ngenteni masang diesel kira-kira. Walah. Mbah Sanong minggir kudune cek son kira sore, ora cek son kok karo mayang. Gonge rumune mangke karo mlaku. Kaya jaluk kon ganti kaya. Ah cek son kira kudune jiru tak tudang tak guru. Gonge wis templawung kok jabane wis nemeni. Mas, dicek ngono iki, mengko ora mlaku. Yo karepe yayi kepiye? Digoleki. Gatotkaca ki penting kok. Ngamarta tanpa Gatotkaca ora jalan. Ora jalan. Nek sing tuwa-tuwa kaya Bapak Werkudara, Bapak Janaka wis ben kae
dijaluki pangestune wae. Ning sing kaya awake dhewe sing bocah enom kudu tumandang. Sigra kang tumingal sampo perang samya medhaling lir tadet wileting gada dah nyanggung manguncang niti ya wis ayo lumaku Yai kowe bareng karo aku Paman Sencaki dimen disiki laku oh ya aku percaya nek karo Paman Sencaki aku percaya bakal tanggung jawab anggone tumandang kali inggih monggo anggil sareng-sareng jagi katentreman kali ngamarta Yaki tinulunggul katalmiro Prang kontet saliran yang tinulu Sang wirang tumandang Setyaniku karawaniro Uruk suwinggon kulmaku ana satriya kencrong kencring kenthes sapa jeneng Mburi saka Dwarawati Agusti Aki kuwi sapa Nalendra Tunjung Kemplaka aku Prabu Dewa Baskara Yaki tuduhno ngendi papan dununge Gatotkaca aku kepengin ketemu karo Gatotkaca duwe perkara apa karo Angger Gatotkaca Gatotkaca sing mateni Sudarmaku Prabu Kaga Bracana Suwargi. Aku ora trima. Patine Kanjeng Rama, aku arep nugel gurune Gatotkaca. Duka asinipe.
Kumecat padha ning lati jajabang mawi ngowing menungso ora tatu wani ngrasani kasugengane Angger Gatotkaca urung nganti ketemu Angger Gatotkaca iki tampan ana kepelaku aja ayo tangi ora iso tangi tugel kulum keparat wis sepi lho wis sepi wis akarang wis bar ribuan ora ana hubungane kuwi Gustimu kok meneng wae kaya mau gayeng le tantang-tantangan kaya iya-iya karang nek yaene iki wis ngunduri nggon sepi maksude sing mau gayeng-gayeng hu ya iki wis tata-tata ngasuk ngono lho Kang ngarang ya kesel kok ya wis dipol-polke sore mau aku gumun karo juragane anggere muni mempeng ora bertuli ana bintang tamu ora bertuli apa-apa mesti telunggungan aku gumun mesti telunggungan mulane ucil ora wani ngender kae urung gending nek umume sing wedok dadi sinden iki lanangane iki boyo aja muni lanangane Kang bojone lanangane iku gending paling ora ke ya ngendang ora kur nyaron ngono kae andilalah rak juragane kleru tole sing bengi iki asline ora di WA Kang oh kok ya sing wedok ki ya takon bali saka minggir wingi nang mobil iki Bapak tanggal 17 ki ra nggo yoga apa? Yo bapak muni piye? Hayang enggak apa? Ana apa tatan? Yo Intan muni piye? Wiyaga tuwa lawas po. Yo bapak muni piye wangsulan? Ayo wiyaga nemen sing iki mau. Lah piye to? Oh, berarti bojoku katut wiyaga tuwa. Nek jane iki tuwa karo ora ki perkara mata kok lho. Nek matane iki ora micekan kuwi jenenge cah enom. Isih akeh gegayuhane sing urung tau kelakon. Anjuk basan ro bapak damange meni ya sesuk katut iki cangkemku ki wakile WA ya ngono. Ah kok le ngresi ngene iki Kang le jawab iki. Nggih Pak siap. Sepi e. Mbok ya rasah ngomongke nggone sepi kuwi lho. Kaya le ngresi-ngresi weteng. Apa ngendi-ngendi ora menyang apa piye? Anggo nek sak mobil ning iki rak mesti nggo mobil dhewe. Angel 1000 nek arep takon sesuk. Tanggal 5 ki arep goyok dhewe. Bingkole arep takon nang ngendi grupe wae. Mobile gawa dhewe.
Ayo engko rak sing wedok sing genahke. Tanggal 5 bojo kula katut mboten Pak. Aja do omong-omong. Tanggal 5 ki sing ngebasi wiyaga kae. Kae sing kaos ireng iket kae. Sing bayari kae. Ning bersekongkol karo Mugiman. Aku ki ya guyu. Aku ki padahal kur ngobrol biasa, aku ora dadi polisi. Aku takon karo sing kae. Lemuni binyang niku wiyagane sing bayari Mugiman. Mugiman ngomong karo aku, wiyagane sesuk sing bayari Agus. Ning aku percaya nek sing bayari Mugiman. Aku ra kanggo tak lunga. Ya kaya anggere umure tuwa ya ngono kae. Gampang nesu. Aku iki ya aneh. Kang Togok ana gustine semaput kok ora dilus-lus, ora digugah mah sak ngomongke yoga. Ya tawa-tawati. Musuhe sapa? Sencaki. Wah, cilaka. Aja cerak-cerak lho, Kang. Ora, aku ya ora wani. Cerak-cerak aku kok arep saka kaduan wae. Gusti ngatos-atos Gusti. Sehingga kepalaku
daya tenan. Woi. Woi. Ah, sampano. Woi. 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 Wah, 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 mbok ya dilus-lus kan disayang mesakake kancane nganti menggeh-menggeh kok ngono kok kurtok syukurke digeguyu batur tenan Gok jane yo urung sepira ya lung pandere ya babanter karo rane iki kudu mangsani nek wis tuwa ya gebanteren semene kemawon ning jan yo jane menguasai ora to ketoke ora ya Kang bocahe kuwi ah iya mau aku ya ora krungu sepira ting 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 isih seru kempule. Ora maksudku ki sarone iki cetha ora. Ora. Kaya wis dipolke wis seru. Tenagane iki tenaga ringkih. Wong ora di daging ngono ora di tenaga kepiye. Enggak iki le kuat kene nyabetke walesan kok. Yo digoleki sing wedok. Nah, ketemu lah kowe. Mulane do arep dibojo do wedi. Sono contoh-contoh kok ngono. Karo dadi diceritani, Res. Di bojo ki le penak kur 3 menit. Selamanya kur hujatan karo tagihan. Iki gelan-gelane bocah sing lagi arep mempeng. Lagi arep toto-toto. Nyatane ora ndek kemauan kaya ngono kok. Ora wong gawe kamar mandi ya manggelan-gelane. Nggo apa kamar mandi? Sesuk melu marang tuwa. Kok cita-citane elek temen. Gop, aku tak omong karo kowe. Nggih pripun? Durung nganti ketemu Gatotkaca ning wis ketemu senopati sing padha digdaya-digdaya. Lah kersane, ayo mundur. Golek dalan liya sing baku. Golek pawarta ngendi papan dununge Gatotkaca. Wah nggih. Ngati-ati ulung iki saya cerak karo papane Gatotkaca. Ayo ayo. Ayo mundur Gop. Iku saknyatane uncap serati
ingkang moyo-moyo saking ketebian Klebat Wetan datang katingal remu-remu sureme sorotan padang ingkang umancur cahyane nenggih pertapan ing Sohini ya ing Gunung Sohini pertapan kang gawating kaliwat-liwat mriting kepati-pati basane satu mara mati dewa mara keplayu manuk mabur mangiber plak kapidara temahan prapteng lambus nenggih ingkang wonten ing Patrabaan lah punika pandhita ingkang wis kontap kautamaning ilmu peparate Begawan Seta katingal sithik paningale gentur tapane miyang mateng semedini ingkang datang kantun lan tan kena pisah sakrekma pinara sakedhi kaliyan ingkang wayah brenggondane niki Kakang Raden Gatotkaca Raden Tutuka antawis dangu datang kepareng ngandika gupuh Sang Resi Seta dateng piswan ingkang wayah panglucitaning Wardaya ingkang dereng maguting lisan siang pantor latri ambung cipta pukulun kalian kaeksi milokatur hangaturna sang cundra manik om regeng mungguing padanto Prabu Oh
Jagat Dewa Bathara ya jagat mangestu Ngkara Wahya. Putu sejatine pun eyang ya wis gambuh. Lelakon iki pun eyang ya wis gambuh. Apa sejatine kang tok sedya kaki? Injih eyang ingkang wayah yeka rumaos nandhang tetusan awit sampun mejahi kakang Dursala ingkang diringdang. Yo karepmu kepiye? Kowe sowan ana ing petapan kaya-kaya gupuh-gupuh ngrerep padha. Kuwi jane sediamu apa? Karang kokean. Apa-apa ki yen kokean ya ngono kuwi. Mula kowe aja kokean getun ngrerep padha. Eling Gatotkaca, kowe kuwi satriya. Jejering satriya luwih senopati jaga katentremaning negara. Yen Dursala ora tok pateni, Dursala kuwi dadi memalaning praja. Nadyan kowe mateni Dursala kuwi laku kang nistra nanging dadi utama merga kowe nyelametake negara. Rekata sang Gatotkaca sikra ngambah Jumantara mancat pundak nguntir jonggo gembung-gembung pating galundung namung kula kok nandhang tetusan mekaten eyang sababipun menapa kowe ngerti dununging pati. Lenggahing pati menika dos pundi? Wong iku kudu bisa nglungguhake. Yen ora iso nglungguhake, wong meneng kuwi iso tumindak dosa lho. Wong meneng iso tumindak dosa. Ning yen gelem tumindak malah entuk berkah. Ya kuwi misale kowe weruh wong arep nindakake duraka colong jupuk, nek kowe ora elek-elek kowe iki dosa. Juk ngerti meneh kaya lakonmu iki. Dursala dadi trimalaning praja Ngamarta. Kowe ora iso mateni Dursala, luwih-luwih kowe ora gelem
tumindak kowe malah dosa. Ning kowe wis bisa mateni Dursala, kowe ora dosa, Nggir. Kowe iki entuk berkah, Nggir. Mung kowe ora ngerti dununge. Aduh. Kula kedah tumindak pripun, Eyang? Kula kedah tumindak pripun? Saiki kowe lumaku sinambi nenuwun karo dat pangwasaning dat batinmu nyuwargakna Kakang Dursala. Nyuwun pamit, Eyang. Tak awat-awati sekadohan. Rekatosan Gatotkaca sigra ngambah Jumantara kacarita Raden Gatotkaca sigra matrapaken sumedi maladi ening lumaksana sinambi nyenyuwunaken dhateng ingkang Raka Dursala murih antuk kaswargan nganti kleru dalane ketemu kalawan swarga Dursala. Yen ora kleru iki kaya adikku. Adikku Gatotkaca. Lho. Iso nunggal tapak karo aku. Tak tangking kowe. Ayo bareng-bareng nyemplung neraka jahanam. Sucaning jiwangganira Jerkatara lamun tapa capahan pasti Romo kasor kudu unggul iki Dimas Gatotkaca
Inggih Kang Mas, sembah kula mugi kunjuk. Ya. Nadyan kowe wis matenipun Kakang kowe nyembah aku tak tampa pangestu wae tampanon. Sanget anggen kula mundi ugi dadosaken jimat. Ya. Kowe kok iso ketemu karo aku kowe duwe sedya apa? Kula badhe ngaturaken panembah murih Kang Mas ketrimah gesangipun ing alam kelanggengan. Aja taki-taki kowe bayi wingi sore ngerti alam kelanggengan. Mila saking menika Kang Mas pisan malih kula nyuwun pangapunten. Kepeksa kula badhe nyuwargaken panjenengan. Menika lakune Gatotkaca nglebur dosa. Wah. Ya. Yen kowe kepengin nyuwargake aku, ayo tak duduhke papanku besok ana kene iki. Ayo, melu. Oh, bocah. Jenenge wewe bocah. Nek ora diawat-awat iki bebayane jenenge wewe bocah. Nek cah lanang yo lagi adol bagus. Nek ngelmu aku ketok weruh kowe iki urung pati yo ngelmunan. Ning begi kuwi lho. Ngali-ngeriket ya. Anggep iki wangun-wanguna dhewe. Eyang sumusul. Iya, kowe bebayani yen ora tak susul. Kowe mau ketemu sapa? Kang Mas Dursala. Kowe muni piye? Badhe nyuwargaken. Yuk Dursala muni ana kene papane. Kula lajeng badhe nderek. Aduh, kaki sujokno kowe tak tututi. Saiki kowe tak tundung. Tinggalno papan kene kowe mapano ning Gunung Pintu Sanga Wiwaraning Sanga. Ya, Gunung Wiwaraning Sanga. Kowe semedya 40 dina sesuk tak susul. Nggih, nyuwun pangestu yang ingkang ati-ati. Sing tak arep-arep wae tak jegurke neraka jahanam seta sing nulungi kowe. Ya. Rina wengine aku ora bakal uwal saka anggamu Gatotkaca. Aku kudu weruh kowe kecemplung neraka jahanam.